khususnya kagak serobongan parian blok ilir. Barangkali mau joget mangga daturi mama Kiki Yayu Uwuk minangka sesepuh Erinada. Kago Yayu Upiku calon majikan sing dia lapak dume. Kago Mamai Maldini, kago Bos Gelo selamat datang bos. Mama Siti, Mimi Rizky balkan kasman sing dia bibitan duit ning Rio. Kago Mamai Reti, Mimi Adiza sing dia empang lele. Mama Cinta, Mimi Papi. Sepisan kanggo pengalaman ora gampang dirayu mama nerepi. Najang ngomong sayang, sering ngomong cinta, ning buktine mama andi gawe lelara. Alah juga dia muter mamae andi mamae Kiki Ayu ngomong manis kayak madu. Waduh sapa baik kelayu, sering janji palsu modal ngerayu. Sabar waduh cintane pasti ketipu. Yayu calon majikan di pai dalam. Yayu Umi, Yayu Umi, Yayu Umi, Yayu Umi, Yayu Umi, ampun bintang buruk sehingga lapak dume. Tarik ye kanggo Mimi Adiza Mamai Cinta, Mimi Nopi, Yayu Carsini, Mamai Repi. Manis ning awale, pahit ning akhire, pahitnya kaya bertawari bae. Kau lagi joget Yayu Uwo dan langsung mari yuk. Mama Kiki ajak langsung ma. Janji nek mama nek Kiki arep dienakaken, bukti nek Yayu Uwo dikontrakaken. Tapi geyak ditinggal turung ditekan. Dasar Mimi Rizky pengen nek Cia Brisa. Arik ngomong manis kayak madu. Wong waduh sapa baik kelayu, sering janji palsu modal ngerayu. Sabar wadun cintane pasti ketipu. Disambung maning kanggo Yayu pun ora kuat kenang sadar kanggo Yayu. Yayu Uwo, Yayu Uwo, Yayu Uwo, Yayu Uwo, Yayu Uwo, Yayu Uwo, duitnya beluruk Yayu Uwo. Orang kuat nadahane Mama Kiki di rogo maning gantung emak ajak kalah saing ma. Mama Iyul barang Mimi Iyul sing duwe lapak pulau gosong. Oke deh Mama Yanti barang Yayu Emi sing duwe kerang ijo. Tarik yo. Manis nih awal, pahit nih akhirnya, pahitnya kaya bertawali bae. Alah Yayu Upi jogetnya puter bareng Yayu Uwo ampun. Janji nek mamane cinta arep dienakaken, bukti nek Yayu Carsini dikontrakaken. Rabu jebek ditinggal turun di pekan. Dasar Mama Kiki pengen Cia Brisa. Uwi sepisan kanggo pengalaman, ora gampang dirayu mama Nesindi. Najang ngomong sayang, sering ngomong cinta, ning buktine Mama Kiki gawe lelara. Kepalang jaman sampean yen li kelakon bisa
pikiran pusing yang liski. Ah!
wong parean sampai setan barok beli berdaya memakai kakak jangin kari nunung demen beli bisa mari ini wah pakai mesin. Oh,
Jenengi Kang Dadang, wis ketutup hatinya yuk ketemu cuma
bisa buka kak kokang dadang bayi wong sing paling ganteng dewek terus coba ketik kang dadang ayo ah kang dadang rasa-rasa neng hati yen burung dadi siji ati rasa pikuan yen nyawang kang dadang liwat kang dadang terus ketik rasa-rasa nekatku sedih naik di ketemu rasa senang hati ini yang nyawa manis mesme apa maningin lagi dodok loroan duru ngomong hati ini rasa deg-degan apa kini wong sing wis kenang hati ini kang dadang pribadi ini gambarkan kebaikan ini aduh Gusti tolonglah satu akan hati wis beli bisa pindah yang sejini hati yuk dilanjut sepisah mani yuk keti kang dadang yuk kange kang dadang yuk keti mimi mas ini Genok Dede, Mas Edie Keding, si paling brobolan kakak. Rasa-rasane ati, yen durung dadi siji. Ati rasa pikuan, yen nyawa yuke tiliwan. Rasa-rasa nekaku sedina yang klik ketemu rasa senang hati yang nyawa manis misme apa maningin lagi duduk loroan duru ngomong hati merasa deg-degan duka pribadi ora bisa kenyukendi bayangane selalu ada ning jero angan beket memang tegak kui durung demam tapi kian rasa miwis banget
dosa putus tresnani langka berikan apa salah. Banyu mata ni
batan ora krasa kelingan yuk kene sing teke ujan. Apa sih kang sariku wis duwe demenan ninggalaken yuk kene tanpa salah lan dosa. Ayo diputer seti sama ning sing duwe langkah kang sarip yuk handy sing duwe toko elektronik sing paling laris dewe sing wis pake pelanggan nih. Barang Bapak Nopi Minang Kaduda Maisa, Bapak Pian, Bapak Ayu, Bapak Andri, Bapak Nisinta, Nangi Buda Sengkerti, Ibu Yuli Sibwe Udara Mesuti, Senggol Khusus Kang Bobo Kasi. Ayo masih dilanjut di sawer mana nanti yuk ini Kang Sari. Anani ngadi yuk ini pegelati Kang Sari. Sari pulang ke sapa Yuheni, anak yang kono Yuheni. Kesiksa cinta lara Yuheni, janji setia dusta, tetesan banyu mata, nibatan ora rasa kelingan. Putusnya hubungan cuma karena fitnah. Yuk masih disambung kanggo Papa Elis sing duwe lagu kanggo Papa Tegar sebelah kene ne sapa kene Kang. Bapak Arif, Bapak Arif, ayo Bapak Arif disiapakan bonusnya sing dua seminggu sepisan. Bapak Elis, boro-boro seminggu sepisan Bapak Elis. Ayo ah, Bapak Elis. Bapak Elis marong tahun sepisan. Ayo ah, Bos Taiwan, Bapak Elis dua lagu, Bapak Tegar, Bos Kasih di sini ya. Mama Arif, balik. Seminggu sepisan tekakan ngupai giliran kulang kuis pasti nerima asal kata setia kulang beli bakal ketua dirabi enam bokat wis nasibin badan rumah tangga wayuan ya disambung Bapak Elis Bos Taiwan Bapak Elis bareng Bapak Tegar Bos Kaset di sini. Ya disambung maning Mama Arif sing duwe lagu Papa Elis Bos Taiwan. Najan mangan sering kelanti kakang kula beli berduli demi cinta sing setia asal kakang esik emang. Mobil mewah duduk jaminan bahagia asal cinta sing setia sing enom temukan tua kula li bakal ketua najan jadi rabi enom bokat wis nasibin badan
rumah tangga wayuan. Ya Papa Elis, barang Papa Tegar bos kaset VCD ya. Masih Papa Arif ngising de lagu ya. Di bonus mani ah. Papa Arif. Ayo. Setia asal kakak ngesik emang rumah gedong mobil mewah duduk jaminan bahagia asal cinta sing setia sing enom kemakan kuat najan seminggu sepisah ngupai giliran kula wis pasti nerima asal kakak setia kula ini bakal ketua najan daya dirabi nom bokat wis nasi beng badan rumah tangga.